Anjrah ingkang Puspitara Yayi kadanging pun Kakang Werkudara nggonipun Kakang Prapten gisi ing samudra sayekti mung ngrantu kelawan timbuling sira Yayi saka jroning samudra syukur bagi dene Siadi wis katon jedul saka telenging samudra melang-melang penggaling pun Kakang Tan Prabeda ya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Sena. Barep kakangku iya ngaturake panuwun dene dulur-dulurku wis kersa nunggu nggonku jedul saka jroning samudra. Dimas Maragagi matura munggo Purwamadya lan wusanane nggone Siadi angolari apa kang dadi dawuhing Begawan Durna kang tirta pawitra maning suci. Antuk pamujine barep kakangku kabeh wis kacakup marang Bratasena ya Werkudara. Nggonku wis ketemu lawan dewaku ya kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardikengrat ingkang asung pituduh wujuding tirta pawitra maning suci. Apa dene kawruh panunggal kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi. Kadanging pun Kakang syukur bagi yen to pancen kaya mengkono. Pandhawa muga-muga kesawapan dayaning daya tirta pawitra maning suci apa dene saking ilmu ingkang wis kecakup marang sira Yayi Werkudara. Ayo Yayi ndak kanthi kundur marang Praja Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken kundur dhateng Praja Ngamarta. Barep kakangku mung ana sewiji-wiji ingkang tansah gumana musik lan ganjel ana ing atine Werkudara. Apa Yayi? Jroning aku nalika semono bakal bali marang jagat utawa bakal bali marang dedharatan wing Sang Ruci Bathara. Ing nalika semono paring dawuh aku kene nyawang kanthi permana jati paningali Sang Mahardikengrat. Kaya ngopo gempaling atiku bareng aku weruh kegambaran ana ing paningaling Sang Ruci Bathara. Wah, Bapa Pandhu karo Babu Madrim isih mapan ana ing pasiksan langgeng Puntadewa kakangku. Kena ngapa lelakon ingkang sinandhang dening Kanjeng Rama kaya mengkono? Mongko sak ngertining pun Kakang Kanjeng Rama Pandhu sawarga nggone minangka dadi nalindra ing Ngastina tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu nengenake marang kabecikan. Gesanging Kanjeng Rama disramakake kanggo kabutuhaning para kawula sak negara Ngastina nanging sabab apa? Nalindra ingkang tansah bebuden luhur kaya Kanjeng Rama teka malah mapan ana ing jroning neraka ya mani Dimas.
Wah, bab kuwi aku ora ngerti. Mbok menawa ana piutang sing urung disaur dening barep kakangku utawa bab Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Dadi jalaran Pandhu bapakku kudu mapan ana ing kawah Candradimuka, mula kang sangka kuwi. Jejering anak kudu iso nyiwargake kelawan wong tuaku. Jejering anak kudu iso mulyake kelawan wong tuaku, nadyan wong tuaku wis mapan ana ing alam pamancat. Wong tuaku ana ing mapan ana ing luka baka, nanging kuwi dadi tanggung jawabe awake dhewe nggone iso nyiwargake karo wong tuwa. Mula mbarep kakangku, tekadku wis gembleng, niatku wis ora iso diowahi. Aku ora bakal bali marang negara Ngamarta. Aku bakal madheg Brahmana ana ing sumur Jalatunda, ya sumur tanpa dasar. Aku bakal madheg Brahmana ora pati-pati jugar nggonku mendhita yen durung iso nyiwargake kelawan wong tuaku mbarep kakangku. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang Kayiwangan Suralaya. Sang Hyang Manik Maya lenggah marganing Bali Martya Kunda Manik. Sineba Sang Hyang Para Jawata. Sang Hyang Pikula Narada, Sang Hyang Bathara Indra miwah sangyaning para Jawata Widodara Widodari Andir.
dadak kejo tenggali Sang Hyang pukulun Pramesti Bathara Guru mulat sowanipun Dewaning Panggudha pangrencana nenggih Sang Hyang Pandya Bathari Durga sigra amurwani pangandikan kumangkon ing dereng kababaring lisan. Siang Pandara Ratri hamung cipta pukulun Om Tanono Lewan Kaheksi Mila katur kang cun domane prasasat rageng ulun sumembah ing Om Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Sarawu Paduka ndika Kakang mugi kasekecakno anggenjeng andika lenggah Kakang Resi wonten ing madyaning Bali Martya Kundha manik Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Perkencang warudayang Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe kawula nuwun nggih Di sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Rakanta ing Sidik Pangudal-udal namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka Kunjuk Ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula noten kula pun dicundhaka panglingga murda amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggenjeng andika lenggah Kakang Narada inggih sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal apa dene sira Bathara Indra prayogakna ngira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra ulun irama pukulun sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Bathara Indra kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra Kunjuk Sandhapepada Paduka Rama Adi Pukulun iya Indra Luntomba akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tamat palarepe dayana ing kasantosan wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada Kakang mila gara-gara kayiwangan sekedhik wonten hawa panas. Nadyan menika ganeping Jawata nanging tetela mapanipun wonten ing Janaloka. Mila mboten aneh pendak-pendak durga sowan tartemtu wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing Suralaya. Dinten sakmangke permoni katingal sowan wonten ing ngarsanipun ingkang rayipun Pramesti Bathara Guru Kakang. Dalah. Kakang Radha sajaipun bingah raos man. Mboten Di.
Namung kerja traos sing manahipun ing Raka Siti Pangdalu dal. Dinten sakmangke permoni teka sowan menika wonten wigatos menapa menangka adat lumiya ingkang sampun. Menawi permoni sowan menika tertentu badhe wonten pamutah, tuwin badhe wonten moga. Tumuntun aturi paring dawuh, animbali sowanipun pun permoni. Durga menika wonten wigatos menapa sajaipun kok sumengka sowanipun di Kakang Rodo kula aturi lenggah ingkang prayogi kula nedyan dangu dhateng sowanipun Bathari Durga. Inggih kula semanggaaken. Permoni sawise satata nggon kita ngadhep raharja saprapta kita Bathari Durga. Nemen amen pasang Kalimantabe tinebena ngila duni dumawahing tawang towang pukulun. Menawi wonten lepatipun ingkang abdi pun Bathari Durga inggih ngapiyantur ngersa paduka Iwang Adi pukulun diagung pangaksami kemarin kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabektinipun ingkang abdi kunjuk. Ya permoni lun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ingkang sepisan kula ngaturaken sepinten genging kalepatanipun ingkang abdi pun Bathari Durga. Dene kula sowan tanpa tinimbalan. Kaya isih gedhe palimarma ulun kelawan jeneng kita kula permoni mara gage matur ingkang sabanjure. Ingkang angka kalih pukulun malih-malih menapa? Sowan kula Paduka Iwang Adi pukulun menika namung badhe murtah dhateng kawontenanipun jagat pukulun. Permoni saka paningalulun jagat katon tentrem ayem. Nanging sabab apa kita darbe atur yen to murtah babagan kahananing jagat. Permoni gage matur ingkang prasaja. Mugi andadosna ing ngawuningan. Menapa Paduka mboten mirsani dhateng mubah musik ing titah Paduka para berkasaan jim setan menawa dados kawulanipun ing abdipun Bathari Durga. Sampun wonten pinten-pinten dinten menika polahipun para baju barat. Inggih menika dados wadyabala kula wonten ing Dandang Mangure wonten ing Krendayana persasat kadi ketaman melak ing Jawata pukulun. Kathah para jim setan ingkang lebur tumpur tanpa dadi krana mboten kiyat anyangga dhateng panasing swasana. Tumunten ingkang rayipun permoni nganglang jagat anitik dhateng menapa ing dados tok sumbering kawontenanipun jagat kados mekaten menika tobat. Mboten kani kanyana-nyana wonten sak caketing kono Krendayana wonten satunggiling inggih menika wujudipun sumur ingkang namipun sumur ing mriku jebul wonten sawijining brahmana anyar katon ingkang ceciklu ndedhepok wonten ing telenging Suratunda menika kala wau pukulun. Sareng kula titi priksa tobat pukulun. Mboten nyana bilih ingkang mapan tuwin madeg brahmana wonten ing telenging sumur tanpa dasar menika wayah Paduka pun Werkudara. Anggenipun salin nami inggih menika pun brahmana, inggih menika pun Begawan Bima Paksa, inggih Begawan Alip Jawa. Duh pukulun ngawontenan kados mekaten menika ndadosaken gempaling manahipun ingkang rayipun permoni krana dayanipun pun Bima Paksa menika andayani goreh rongeng para wadyabala jem setan para wadyabala baju barat sami mapan wonten ing Dandang Mangure. Mila nyang saking menika pukulun sowan kula nyuwun pengadilan. Paduka menika dewaning para dewa kedah saged angayomi dhateng sedaya para makhluk ing mapan wonten ing jana luka. Mboten nemungaken para menungsa nanging kejawi saking menika jem setan ugi wonten pangaos Paduka Iwang Adi pukulun Bathara Guru. Handrah ingkang positorum kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandhanyo maweh raras renaning driya om
Om Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng. Durga wonten timbalan. Sayekti apa kang kita aturake panjenengan ulun wis ndungkap lan ulun wis prisa kelawan kahananing Bima Paksa ingkang ceciklu sarta madhep Brahmana ana ing telenging sumur tanpa dasar. Nanging ndadekno sumurupmu ya Permoni. Apa ingkang dilakoni dening Bima Paksa mau sayekti ora analisir saka angger-anggering kasutapaning Brahmana. Ketitik ora ana daya ingkang sumundulana ing Suralaya krana pakartining Bima Paksa. Mongko adat lupiya ingkang wis kelakon yen to Brahmana mau analisir saka angger-anggering kasutapan sayekti dayane bakal sumundulana ing antariksa luwih-luwih marang Suralaya. Nanging cetha Brahmana ateteken bener lan ora nate tumindak ingkang ora prayoga luwih-luwih nabrak kelawan pranataning kasutapaning sawijining Brahmana kang mangkono ulun Boya Darbi wewenang njugarake kelawan Bima Paksa nggone mapan ana ing sumur Jala Tundha Permoni. Patobat nyuwun pangapunten. Menawi tetela mekaten paduka menika mboten adil. Menawi mangandika paduka ngaten menika panjenengan menika mboten madheg wonten minangka dados dewaning dewa ingkang tumindak adil pukulun. Lire kepiye dene sira matur ingkang kaya mengkono? Inggih. Krana paduka mboten migatosaken dhateng kawontenanipun para baju barat. Mboten migatosaken dhateng kawontenanipun para jem setan mriprayangan ingkang saestu menika dados titah paduka ugi. Nyatanipun inggih krana kekiyatanipun Bima Paksa kathah para jem setan kawula-kula ing mapan wonten ing dandang mangure. Sedaya lebur tumpur tanpa dadi krana kekuwatanipun Bima Paksa. Menawi kawontenan mekaten menika dipun kendelaken kemawon tan wurga mangke wadyabala kula telas tumpes datan posisa awit saking dayanipun Bima Paksa. Ing mekaten pukulun kula nyuwun sanget dhateng paduka Hyang Adi pukulun kepareng alit hanjugaraken kasutapanipun Bima Paksa ageng kedah paring pidana dhateng sawijining Brahmana ingkang mirang tata wantun damel cintrakanipun para wadyabala jem setan menika pukulun. Durga, yen panyuwun kita kaya mengkono sayekti ulun bakal nerak pranataning kadewatan. Yen to nganti ulun wani njugarake Bima Paksa kaya ngapa surak ing para kawula kang padha mangerteni lelakon sinengguh ulun kuwi sawijining dewa ingkang ora tresna kelawan Brahmana lan ora nyengkuyung kelawan lakuning Brahmana ingkang sayekti tansah njembarake panembah marang para kawula. Kang mangkono ulun Boya bisa ngleksanani apa kang dadi paminta kita Durga. Patobat. Menawi mekaten paduka kula tetep boten mudanane menawi dados panyuwunipun ingkang abdipun Permoni. Boya sing gedhe pangapura kita. Ulun Boya bisa nglakoni apa kang dadi atur kita Durga. Jaja muntaplir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngondarandir hitam nyomangolon coko wadanani rombranang ing hong batobat matur nuwun pukulun dene mekaten pangandika paduka. Nadyan adamel sengkeling manahipun ingkang abdipun Permoni kula mboten dados menapa jer kula menika ora maosi dados abdi paduka Hyang Adi pukulun Permon Sang Hyang Bathara Guru. Namung semanten pukulun kula mboten trima. Menawi paduka Hyang Adi pukulun sak mangke mboten kersa njodak dhateng lenggahipun Bima Paksa. Dinten samangke kelingan ana kula piyambak pukulun nyuwun pamit kula ingkang badhe njugaraken pun Bima Paksa. Nadyan samangke kegiatan kula mboten sak traju sak bobot kaliyan pun Bima Paksa. Nadyan lebur tumpur tanpa dadi kula lampahi tinimbang kula nyumur wadyabala kula sami tumpes kelor dadan posisa.
tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana Durga aja ngawur nitik lan curing cahya ingkang metu saka jagating Bima Paksa Begawan Alip Jawa kuwi dudu pandhita baen-baen ora pandhita loro saudon telu saurupan tegese dudu pandhita sepele nanging kuwi gedhe dayane kula mboten ajrih tinimbanganipun kula menika nyumurupi wadyabala kula pendak dinten wonten ingkang tumpes lebur tumpur tanpa dadi awulung kula ingkang ngiklasaken perjagesan kula kinarya nambak dhateng gesangipun wadyabala kula sampun ngantos dipun gondheli sampun ngantos dipun pambengi kula nyuwun pamit badhe bidhal durga aja kaya ngono ulun njaluk kita sabar apa kula menika sampun matur lan panjenengan kula nyuwun tulung maduka Hyang Adipukulun batu-batu pan mesa ora ditulungi lho kula nyuwun mapunten kula mboten kok badhe ngemutaken dhateng kawontenan ingkang sampun kelampah kula aturi menggalih kula menika sinten kita Bathari Durga saderengipun menika ya kita kuwi Bathari Uma nuwun sewu Bathari Uma menika sinten kuwi tetimbangan ulun batobat panjenengan tasih kemutan kados menapa anggen paduka nalika semanten menika kedanan kalian kula batobat nganti ora ngerti nggon wonten gigiring lembu andine kula dipun usek-usek. Kakang Rada, punawi? Kok gumujeng wonten menapa? Menika kerambatan semut iki. Semut merambat kok pas kelek rine ora jamak. Iya ya ulun ngerti ning ora usah dadak diaturake ana ing kene. Kajengipun sedaya prisa. Nyatane kula menika sampun batu-batu namun nyuwun tulung Bima Paksa menika dipun jugaraken menika ora dituruti lho piye-piye. Kula menika ngantos gumun kula kedah kados pundi? Kula menika pitados saniki Durga niku wis elek. Saniki Durga menika wis ngerengengeh. Kula wis dadi raseksi ning biyen. Batu-batu. Panjenengan kemutan mboten? Iya. Ulun ngerti. Pendak-pendak panjenengan menika medal wonten ing Karang Kawidodaran nitih lembu andini batu-batu pan mosok lembu andini kok dinahi tapel. Men suarane cetak-cetok. Kudune tapel ki jaran kok sapi kok ditapeli. Kakang Rada. Sampun ngantos kados mekaten Kakang Rada. Ya permoni. Ulun udaneni patobat kula mboten kepengin paduka Hyang Adipukulun menika paring pangandikan ingkang mboten jumbuh kaliyan batos panjenengan. Menawi paring pangandikan inggih saestu jumbuh lahir lan batin. Ati lan lati kedah makarti. Ya, ulun sagu. Nanging dudu ulun ingkang tumandang. Lajeng sinten? Ya kita pribadi. Patobat. Panjenengan kemawon gondhali dhateng kula supados kula menika mboten anjodak lenggahipun Bima Paksa. Lah kok samenika panjenengan paring dawuh ingkang mekaten, merga ulun bakal paring pusaka kelawan jeneng kita. Cestrisula pusaka kadewatan gawanen Bima Paksa tampanana Cestrisula yen lumrah ora ana titah ingkang kuwasa nadhahi kekuwataning Cestrisula Bathari Durga ing Kagatri sang kapinanguri nangkul kinambet kembet dosang reknaning bawana menika estu pukulun iya sak nyatane pancen mengkono matur sembah nuwun tanpa pepindhan batu-batu teman inggih menika ingkang kula ajeng-ajeng enten paduka mboten nyalirani piyambak nanging samboten-botenipun paduka Hyang Adipukulun menika paring pusaka dhateng kula supados kinarya sarana piandel anggen kula badhe nyingkiraken pun
Begawan alip Jawa inggih pun Bima Paksa menika gage kebat kita tampani lan kita budhal saka kayiwangan. Nok ngestaken dawuh yen pamit kula sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dedali ketunya kaleweran kender mungging samudra laya kender mungging samudra laya nuwun sewu Dik. Menapa sampun maduka tindakaken menika kula nyuwun pamunten kula radi mboten gathuk tuwin kula radi mboten mathuk. Liripun kados pundi Kakang? Tegesipun maduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mbelani dhateng tumindak angkara Budi Candala. Monggo paduka sampun maring dawuh bilih. Kasutampanipun Bima Paksa menika dayanipun boten sumundul wonten ing antariksa tegesipun boten damel gegering para Jawata. Ing mekaten kasutampanipun Bima Paksa menika saestu netepi dhateng darmaning Brahmana boten merengkang saking pernataning kabrahmanan. Inggih Kakang, nanging Kakang prisa piyambak bilih permoni menika pun Durga. Inggih. Durga menika rumiyin Bathari Uma. Panjenengan prisa piyambak Uma menika sinten? Lah nek kewajiban sampun dipun campur adukaken mekaten menika, mboten mrayogi lho, Dik, mboten mrayogi. Antawisipun kulawarga lan kewajiban menika kedah dipun pisah. Sampun ngantos dipun dadosaken setunggal. Menawi dipun dadosaken setunggal menika mangke mboten mrayogi kedadosanipun. Kewajiban kok dicampur karo keluarga. Menika mangke sing keluarga disanding ning sing wong liya disingkang-singkang menika mboten netepi tetembungan sama beda dana denda. Menika mboten badhe sae kedadosanipun. Inggih namung ing dados nalindraning dewa wonten ing kayangan menika kula. Inggih. Ing ngarani Tradaya sapa? Teneh kula mbungai. Inggih. Dados panguwaos sawetahipun wonten astanipun Permoni. Monggo, monggo. Namung kula nyuwun pamunten. Tunggak waru godhong dadap. Menika tegesipun menapa, Kakang? Mlaku-mlaku. Nemu godhong dadap. Inggih. Tegesipun menapa, Kakang? Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Nrada ora melu-melu nek ana lelakon Nrada ora melu nggarap. Menika tunggak waru godhong dadap. Inggih. Godhong tela, godhong nangka. Menapa Kakang? Menika beda. Beda dos pundi? Iki mboten padha wong nangka karo tela kok padha. Kula kinten menawi parikan, dewa kok parikan. Nah, mboten saged atosanipun. Kersanipun Adi Pramesti. Monggo kawontenanipun Permoni dipun nodha lampahipun, dipun titipiksa saking Dirgantara. Kados pundi kawontenanipun Bathari Durga sakmangke? Inggih, ning kula pun matur dene enten napa-napa mboten melu-melu perkara niki pun mangsa dhewe. Inggih, kula ingkang badhe tanggel. Indra wonten timbalan. Tunggunan kayiwangan ningsun jengkar sawetara nuntun ngestaken jauh sembah kula ngendharaken jengkar paduka.
Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Saramaruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Biyung Durga aku anakmu kala nyadong dawuh Biyung Pandya Betari ingkang abdipun Jaramaya cumadung dawuh kala ana dawuh mapa Jaramaya wonten timbalan wektu dina iki nggonku nyuwun kelawan Sang Hyang Jagat Girinata babakan anane si Bima Paksa nggone mesanggraning sumur Jalatundha madheg Brahmana karya gegering para jem setan mriprayangan para berkasaning mapan ning telenging dandang mangore antuk pamujimu kelakon kala kelakon piye tegese Hyang Mikulun Jagat Bathara Guru maringi pangestu nggone awake dhewe bakalan njodak marang lungguhing Bima Paksa utawa nundung marang si Bima Paksa saka Jalatundha Gusti perkara nundung karo lenggahing Begawan Nalip Jawa ing mapan ana ing Jalatundha kuwi dudu perkara ingkang gampang lho Biyung aku wis bola-bali niliki sarta niti priksa kahanane Bima Paksa ya Begawan Nalip Jawa ing mapan ana ing Jalatundha katon mencorong cahyane sak sada lanang sumundul ana ing antariksa cetha yen kuwi dudu pendhita sing padha karo liya-liyane mesti luwih punjul kekuatane luwih punjul ngelmune lan aja nganti dianggep entrek selagine aku dhewe wae upama aku wani upama aku iso ngukur kekuatanku mesti wis tak gawe cilaka wingi-wingi ning gandeng saka pangrasaku kekuatanku wae ora bisa madani karo Bima Paksa mula tumuli aku matur marang Ibu Bathari supaya tak kon nyuwun pambiyantu saka Sang Hyang Jagat Girinata ya kaki guru Tobat kala ana dawuh mapa kowe ora usah semelang ora usah wedi ya tak kandhani merga dina samengko aku wis diparingi kekuatan daya linuwih saka Sang Hyang Jagat Girinata kekuatan daya linuwih piye aku ngaparingan wujuding pusaka paring ngampil wujuding pusaka Cestrisula lho Cestrisula iya pancen mengkono oh ladalah yen pancen ngendikaning Ibu Bathari kuwi bener tegese wuwuh kekuatane awake dhewe nggone bakal anundung marang lenggahing Begawan Bima Paksa mula kang sangka kuwi kala iki kejaba saka kuwi bisa mateni Bima Paksa uga bisa dadi sarana nggon mentuk pangan merga ngerti ya Bima Paksa kuwi sesinglaning Siwerkudara Begawan Nalip Jawa kuwi singlaning Siwerkudara nggone bakal medhar kawruh kasampurnan kawruh panunggal marang para cantri-cantrike monggo Werkudara kuwi peranganing para Pandhawa cetha yen Pandhawa kuwi bocah Sukerta yen nganti kowe bisa mateni Bima Paksa kanthi wujuding pusaka Cestrisula kuwandaning Bima Paksa kuwi tok pangan tobat kowe paksa ya ragane Bima Paksa satemah kabeh padha ngrasakake seger padha ngrasakake wareg wetenge merga nggone aku bisa mateni Bima Paksa sarana Cestrisula kowe ora usah semelang mengko Bima Paksa wujuding Cestrisula kowe mung kari ngukup kuwandane kala ayo aja nganti kesuwen Selaura kuat aku ngampet rasa ingkang tak rasake ana ing wetengku ayo budal Ibu Biyung Durga budal kaki paten ana Begawan Nalip Jawa untale karo kabeh dulur-dulurmu Jaramaya wah Jaramaya iki bat-bat ana buta kok ngorok kok iso molak-malik lho. Lah. Piye panjal maning apa ya kuwi?
Gugan kala gugan. Ya maya wonten dawuh. Timbali Biyung Durga wonten dawuh. Tobat mangsa kaya ngene kok ya. Nganti ngantuk kaya payu-payu kae. Nggih, mergi saben dalu kula menika tansah mubeng wana Krendayana, ngrondani wana Krendayana, mbok menawi wonten baju barat ingkang tumindak mboten sae. Menapa dene titah ingkang badhe mlebet wonten ing dandang mangure. Ora sandadakaken mawadan, mangkata. Ngestaken dawuh. Menawa sae itu dipun capaken sakmenika. Sing dicapke apa? Lah inggih to. Budal ning gone Begawan Bima Paksa, mangan Bima Paksa. Oh, lah dalah niki riyen lho. Niki riyen dengkulmu mlocot. Mangkat aja kean werting sing. Iya.
Ndang gara-gara, Tru. Wancine gara-gara iki. Rasane kaya wis jam 1:30 ya. Heeh. Kaya wis meh esuk, Tru. Ah iya. Mula awake dhewe ndang metu mengko ndak ora kecukupan sarta ora kumanan apa jenenge kuwi sing di waduh kok malah ilang. Apane? Alon-alon yo rek buka yo rek karang yo catetan ki nek ora di iki sing nimbali sapa? Heeh. Acarane ki apa? Lah iya kita wacake dhisik mengko ndak awak dhewe kleru. Wacanan, Tru. Persembahan saka KPC PEN. Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional. Loh, KPC iki Komite Penanganan COVID-19, PEN iki Pemulihan Ekonomi Nasional saka Kominfo. Heeh. Kementerian Komunikasi dan Informasi dengan tujuan untuk membangun pemahaman, kepercayaan dan partisipasi publik untuk bersama-sama mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit. Acara ini diadakan oleh Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional atau disingkat KPC PEN. KPC PEN terbentuk lewat Peraturan Presiden Nomor 82/Tahun 2020. KPC PEN memiliki 3 tugas prioritas. 1. Indonesia sehat, yaitu rakyat aman dari COVID-19 dan reformasi layanan kesehatan. 2. Indonesia bekerja, yaitu pemberdayaan dan percepatan penyerapan tenaga kerja. 3. Indonesia tumbuh, yaitu pemulihan dan transformasi ekonomi nasional. KPC PEN menggelar serangkaian pertunjukan virtual, kesenian tradisional, informasi guna membangun pemahaman yang benar, kepercayaan pada upaya penanganan COVID-19 dan pemulihan ekonomi nasional, dan mengajak partisipasi publik untuk bersama-sama kita mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit. Pancen bener kok, Tru. Kahanan COVID-19 iki pancen ekonomine ambruk kabeh. Iya. Luwe-luwe ekonomi seniman. Heeh. Wah, wis mesake. Lah iya, mula awak dhewe kudu tetep semangat. Percaya, gotong royong manunggal tetunggalan nyingkirke COVID-19. Nek wis COVID-19 kuwi semingkir, kabeh ekonomi bakale pulih. Iya. Pulih ekonomi ya mergo saka awake dhewe kabeh. Pulih ekonomi ya mergo saka rakyat kabeh. Aja gumantung marang pemerintah. Ning rakyat tuh budidaya bebarengan uyung-uyung anyang kuyung supaya ekonomi iki ndang pulih. Nek ekonomi ndang pulih, tanggapan lancar. Apa-apa entuk pentas ning jaba. Ha iya. Ha ta, Tru? Wis bayangno apa ora seneng. Mula supaya cepet ayo padha manunggal tetunggalan gotong royong. Iya. Nyingkirke Covid. Iya. Dengan cara ora kok Covid digiring kon minggat ki ora. Ning awak dhewe memutus rantai penularan. Carane nganggo masker, cuci tangan. Iya. Hand sanitizer. Kuwi apa, Gong? Hah? Kuwi apa? Kuwi sing nggo gorok lemah kae. Kae bulldozer. Ameng perkara kabeh teko dadak nggo gorok ndasmu ki apa piye? Ora kasar lek. Ki cah goblok ning ngeyel e. Hand sanitizer ki sing dienggo membasuh tangan saka alkohol kae. Heeh. Kuwi mati kuman-kumane. Heeh, hand sanitizer. Heeh. Membasuh tangan. Ya, jaga jarak. Ah iya. Wah, jan rekoso jaga jarak itu. Karo sapa-sapa ra entuk cedhake. Ah iya. Wis. Ndekno sinden ya ana sing meteng, Tru. Ayo ngono iki kebutuhan kok ya. Mula kudu di hand sanitizer sithik. Aja sembrono. Nek penularane, aja ta. Matur sembah nuwun tanpa pindhan karo Kominfo ya rek ngaya. Ayo karang sing jeneng. Iki wae mesa, Tru. Iya, iki mau aku entuk pelaporan apa ora mesake ana daerah-daerah sing virtual wae ya ora entuk.
Ana ya. Ana kuwi. Virtual kowe ora entuk mongko dhewe golek dit lumantar virtual. Kuwi virtual kowe dibubarke. Ha piye? Arep kon ngapa? Oh iya, mula ndang ayo diusahakan supaya iki ndang padhang terus pementasan ora mung virtual ning ya tekan jaba-jaba kono. Kowe ya ora seneng to ngene iki terus? Tak takon jujur. Arep bendina celimen ning atimu rak berontak to asline. Man ya pancen iya sih, Pak. Mergane seniman kuwi senenge ditonton masyarakat akeh, iso nglipur masyarakat akeh. Arep iki ditonton puluhan ewu lumantar streaming. Ning nek ora krungu suarane penonton kuwi ning ati ya garing. Ngono. Ning ati ya ora marem. Mula kepingine ya ditonton pirang-pirang penonton do ning pinggir panggung, ning mburi panggung. Engko nek pas adegan lucu ya ger guyu kabeh ngono kae iki nggo memancing daya kreativitas pikir. Wis to, asli aku ora percaya. Aku percaya ning nek kuwi omong sing bener. Asli aku percaya. Nek sing jeneng otak ki ya tergantung karo penonton. Nek muni ngene iki sepi, nglakokke lakon sing angel ngono ki pikirane kaya buntet. Ora iso berkembang. Ning nek di jeneng iki mergo ana penonton noleh ana wong delok, noleh ana wong gatekke. Wo kene iki terus semangat kae le mikir tuk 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 ukara iki iso cepet banget kaya iki mau ayo. Ketoke lancar ning kleru ta aku? Ha iya, iki mergo ora ana penonton. Wah iya ya ndang ana ya, Tru. Ndang bebas meneh ya, wah ya lara rasane. Ha iya. Iki arep pirang jam kersane saka Kemenpinfo? 3 jam. 3 jam? Wah rada lumayan iki lek gara-gara Tru. Ha iya. Rada sak untara. Yo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan karo bapak-bapak sing wis kepareng milih awake dhewe ya Reng. Ha iya, ya. Janjane ora apik ning mbok menawa ya wis dadi pilihane ya wis monggo. Sak isane awake dhewe le ngaturake. Ha iya. Amargane ya kan jaba-jaba kono piye kadang-kadang dalang sing wayangane luwih ler, luwih apik iki akeh ning ya nyuwun pangapura gandeng ati sing didhawuhi ya wis ora apa-apa. Tur dasare mau aku untuk saka panitia isih akeh banget Reng. Oh isih akeh Tru, isih. Pergelaran wayang isih akeh banget. Isih pirang-pirang nggon. Dadi engko iso diratakke. Ya. Panjen apik ngono iki. Ya nembangnya Tru yo. Ya ayo. Neng kene apa neng endi? Ayo neng kene wae. Oleh wayangan ning ngono lembang ning Cilacap ngono ya anggepmu. Ya ya ora wong aku ya takon sapi-apike. Sindene ana pira? Ana 5. Sapa wae iki bengi iki sing tak suwun supaya rawuh wit saka kono ya Reng. Mbak Yuku, Mbak Prastiwi. Terus apa ta kae? Ora trembelane malah ndelik ora. Si ndemblem. Ayu ndemblem Purwalestari. Iya. Terus Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya, terus Mbak Elisa Orkarus Alaso, Mbak Orisa, terus Mbak Tiwi. Oh iya. Iki tanggale manut Elisa lho, Tru. Ah iya. Elisa asalane tanggal pira ya kuwi ya. Mula iki Elisa didhisikke. Heeh. Men dhek duwe penemu apa tentang iki? Ah iya, mergo diharapkan pancen Elisa iki iso mau host biasane ya dijaluk Elisa ning tiba-tiba ana host dhewe. Mbok sesuk diganti host ki. Lho, kok diganti piye? Jenenge iki aja host. MC. Host ki ya padha wae. Host ki nek cara yoja ki ndobos. Oh. Ku nek omong ming host, ngono kuwi ming ndobos. Oh. Ah iya ya, heeh istilahe kene iki ndobos. Engko nek dolekke tukange ndobos nonton mboten ora. Iya. Host ki omong, ndobos kuwi host. Nek cara yoja iya. Ayo Sa, jumeneng Sa. Ah iki. Mas, sugeng dalu. Heeh, sugeng dalu. Jane kowe iki gaweane akeh ning dalam mau panitia wis nggawa host dhewe saka. Lah nggih kula sampun dikirim juga PDF-nya siap membaca tapi udah ada. Ya wes nyuda gawean lumayan. Apa-apa. PDF ki apa? Hah? PDF ki apa? PDF ki iki lho apa jenengane kaya ketikan ki lho, Pak.
Draft. Tapi bentuknya kaya foto. Oh. Nek omong karo aku sing dicetakke, soalnya aku ngurmasane nek aku mung lulusan Semaki. Semaki panggonan daerah. Sekolah menengah karawitan Indonesia. Okay. Kuliah ya ora. Ya, dadi nek bahasa-bahasa ngene aku sok ora paham, mula tok jelaske PDF ki tulisan. Ya. Tulisan. Ning saora-orane kowe wis maca. C sampun. Ini kepentingannya. Apa yang bisa kamu utarakan kepada penonton? Ya. Iya, yang jelas tadi udah disampaikan sama Pak Seno semua yang mau disampaikan itu dari KPCPEN ya, Komite Penanganan COVID-19, terus Pembangunan Ekonomi Nasional. Itu yang utama mau ngomongin tentang Indonesia Sehat yang pertama. Jadi kabeh iso menangani COVID, ora menyepelekan juga, jadi tidak terjadi penyebaran. Betul. Terus Indonesia tumbuh, jadi kita juga harus semangat untuk bisa Indonesia bekerja, kita harus semangat untuk bekerja apapun yang terjadi kayak gini, kita seniman juga tetap kerja dengan bagaimana caranya ya Pak. Tetap streaming kayak gitu. Terus yang lain juga kayak gitu. Nah iso bakulan yo, ndang bakulan. Ngono kuwi sithik-sithik dilumpukke tetap bekerja, UMKM jalan. Nanti Indonesia bisa tumbuh kayak gitu. Perekonomian kembali pulih. Jadi mau ngomong kayak kuwi. Nih ya para panitia-panitia aku iso nak nulis ki ora ngawur. Aku tahu padu. Padu piye, Pak? Aku tulisane cuci tangan pakai masker. Masker tak untul-untul tak nggo ngelap tangan ki seneni. Cuci tangan pakai air. Tak dudu ya tulisannya. Ya ora nesu kok. Kae isih tak tempelke cuci tangan pakai masker. Wis lha cuci tangan piye? Masker duntel-untel diusek-usek nang tangan ngono. Cuci tangan pakai air, ngisole ditleti pakai masker. Saking kesusune cuci tangan pakai masker. Ha ta? Ya bener Bagong ya. Ya bener kok ukarane ya nyambung kok ya, Sa. Dadi ora kabeh iso paham. Benar, harusnya nggak dijadikan satu. Kan udah ada ini nih di 3M, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak. Dene ngono ora kok njok cuci tangan, njok maskernya cuci tangan nganggo masker, dudu ning cuci tangan tetap nganggo air. Nah, kuwi 3M iki dirungokke. Murah meriah mentah. Antel sisan kowe. Tenan kowe. Bener. Tak terkeyo. Lho nanti. Nggon mangan iki. Kuwi apa? Mentah murah meriah. Mentah murah meriah. 3M mencuci tangan, mencuci apa? Menjaga jarak, memakai masker. Terus ana meneh sing arep sosialisasikan ki sesuk nek ana apa jenengane vaksinasi ngono kira-kira Pak Mas Bagong wedi ora? Vaksin piye? Nek wis metu vaksine iki wis metu terus ana vaksinasi ngono wedi ra disuntik ngono-ngono kuwi. Lah aku wis sehat kok. Hah? Aku wis vaksin apa sih? Ya vaksin misalnya wis ketemu ki vaksin corona ngono ya, dinggo ngono wis ketemu dhewe arep ana program vaksinasi corona ngono kuwi gelem ra kira-kira disuntik. Wedi apa ora kira-kira? Wah, nek karo suntik gila ya, Sa. Gila ya. Nah, aku merodome histeris aku. Histeris piye? Ameng merodome kok histeris. Tenan aku yang bojoku njahit klambi aku. Anggere dicobloske klambi aku. Aduh. Mula trimo lunga aku. Oh, anek nyoblos sregep. Wah. Senenge nyoblos ora dicoblos. Senenge njahit maksudnya. Ya iki ben adek iki ora wedi Pak. Kayak jane sama kayak waktu kita bayi itu loh. Kita bayi kan juga jenenge suntik macam-macam ya ben ra campak, ben ra polio. Padahal ta saiki wis ra ono ta penyakitnya wis minim banget no lho. Polio wis ra ono wong sing lara kaya ngono. Campak ya wis berkurang ra kaya mbiyen. Nek mbiyen isih ono suntik sing digosongke kene ne, Pak Seno masih ngalamin ya. Cacar. Nah, itu kalau aku kan udah enggak ngalamin. Berarti kan terjadi pemulihan. Lah sesuk ki ya kaya ngono. Dadi dhewe ra entuk wedi ngono lho Pak. Kuwi ora entuk wedi. Kowe kowe jaman cilik mbiyen ya disuntikke. Suntik polio, terus mundak 2 tahun HVS. Terus Arturo. Kertas barang. Karton. Kertas lho. Pada larang. Wong iki obat kok. Padake kertas. Sing angel dhewe suntik Astura kuwi. Wah, kuwi lara tenan.
tenan iki aku ngapusi. Iya. Nembang apa sang karo diselingi? Ya, bagus sekali apa yang kamu jabarkan itu tadi sudah masuk kepada inti dari pewayangan ini. Ya, yang mau disampaikan. Ki nembang wonten pamundutan sawer-sawer. Sawer-sawer mat. Oke, tak tilikane. Ya. Iki soalnya ya wedha wedi nyawer wong sing kagungan hajat Kominfo. Iya, ya ora apa-apa, ora apa-apa. Langsung tembang wae. Oke, nyuwun pelok 6 mawon Pak Geter. Wah, geter kok geter-geter. Iya. Geter ki nggo nyengget woh. Pak preman ngono malah dhewe langsung. Aja turu sore Aku ngerti Elisa nembang iki ngerti. Mancing kowe. Mancing kowe. Mancing. Mbok menawa nonton. Mancing sapa? Pokoke ana. Sandang kelawan pangan Yaiku wong melek sabarna rimo ya tibake apa sah? Janjine piye, Pak? Janjine piye? Janjine piye sing endi? Janjine piye nganti sapre. Oh, sing kuwi. Heeh. Ya, bukane saka Bonang. Dung ting dong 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 ting dong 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 ting dong ting ting dong dong ting dong. Kuwi balungane. Hah? Kuwi balungane ngono kuwi, bukane ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi ya? Ora, bukane beda. Anjir apa-apa kowe memburine. Ha iya. Apa-apa kok sinau bukane ya nang dhewe. Apa-apa anggere gendeng burine piye burine? Terus go buka. Ya wis klaru ora. Ya, manut karo kanca-kanca pira pradangga wae terus. Ha iya. Ora senengane ora sok keminter.